Peliri. Cokot sisan. Yo, serius ya. Nah, dung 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 dung. Jeneng. Enggak ora robah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Oh ya. Ha iya ya. Bacaane sarwa. Anak iki sing maeka yoga iki. Dung dung prok. Mula sok dipaslin. Wah! Wong donya. Kowe sikik terus. Biasane omong apa wigatine, apa perlune. Kok terus ujuk-ujuk. Bablasen. Bablasen ujuk-ujuk. Kula terus ujuk-ujuk ngejak aku karo Bagong. Lah iya. Men wektune ndang cekak-ceket mergo jame iki ngoyak. Mengko nek awake dhewe ora ndang cekak-ceket ndak malah ora prayoga kedadeane. Lah iya. Ayo ditembangke tetembangan sing kepenak. Sing sindene ya urung kabeh padha tampil ya, Truk. Ha iya. Ya, sindene do ditampiling. Heeh. Tampiling ora. Sindene do ditampilke. Ya. Alon-alon waton kabeh kurata terus ngerampungke cerita. Lah iya aku ya genake karo Pak Nur mau. Lakone sidane napa niki komandan? Teng plakat kok wonten sing nulis Semar bangun kayangan iki. Semar wis kesel tenan komandan. Semar wis bendina bangun kayangan danane wis kentekan. Terus Pak Nur dah jumenengan pari kesit siap. Rada beda sithik ya Gong. Heeh. Yo nembang sing kepenak sapa ngaturke sinden sapa? Mendampingi Pak Warna. Ya. Kidule Prastiwi. Ya. Sapa iki? Mbak Wayu Krisnawati. Heeh. Monggo katuran jumeneng. Mbak Wayu Krisnawati. Heeh. Hah? Oh, monggo Pak, badhe nyekar menapa arep nyumbang lagu e. Heeh. Wis ket sore mau. Heeh. Nggih, monggo. Waduh. Engko gek taman mini kudu. Mangga. Saking pundi, Pak? Saking Putren, Pak. Putren. Oh, kalau wau. Anggih nyuwun ngapunten. Layang saking oke iki kadang kala sok mboten. Betul, Pak. Kewaca. Maklum kalau nggih, harap maklum. Heeh.
Badhe ngaturaken menapa, Pak? Badhe nyuwun kempling, Pak. Napa? Kempling. Rondo kempling. Entetene brocel. Kok tak tanya lho, Reng. Rondo kempling monggo. Duet kalian sinten? Kali Bu Pras. Kali sinten, Pak? Lah mau kali Bu Pras ya? Oh, wow, kalau Bu Pras iki. Nggih, nggih, Oh, nggih, ya Pras diladeni Pras. Tuwa do tuwa, Pras. Ya, Pras TV laris tenan iki. Sajake le pasang susuk sukses iki. Heeh. Niki anu ya, Pak. Pun kula pesen ke Ndek Mben Ibu Pras niku. Oh, lalah. Layangan saiki oleh pesen ke Dek Mben. Ha iki engko dilakone nek. Ning le nembang alon-alon lho, Pak. Monggo nek ndak putih, baju pada putih. Ramalan cilaka. Heeh. Nggih sadèrèngé nyuwun pangapunten dumateng para pamirsa sedaya. Nggih, Pak. Nur Hudaya menika. Nggih, Pak Komisaris Besar. Ndak putih, pada putih. Tiran berapa ulang tahun iki? Monggo, randa kempling. Pasti jan mandi susuke. Dadas ya.
Namane Pak sinten? Pak Mulyono, Pak. Oh, matur nuwun Pak Mulyono. Niki nggih kula suwanten iki Pak, matur nuwun pun ladosi kanthi sae, Pak. Nggih, sembah. Oh, bayar mboten, Pak? Bahaya niku. Bayar. Oh, nggih pundi? Hah? Mboten napa-napa dibuka. Ampun. Sesernya mboten. Ampun. Ampun ya, Pak. Sesel mengken nyesel dhewe. Pun nggih, Mas Bagong. Nggih, sajae Pun wis nggih, Pak. Kangsenan mau. Urung kok, urung kenal kok aku. Oh, Nggih, nuwun, saya mawon ngaten nuwun. nggih. Sesuk Mau wis meneh, nang Pak. pojok kono engko dagelane ngene iki. Iku aku njukuk saka kathok terus tak seselke ngono. Ayo wis kangsen ya mestine. Apane sing seselke? Wis kono gek manggon ngono. Ayo, wah, ayo ora ming Tati sing dijaluki ya Prastiwi barang ya edan. Ngerti pendak-pendak lagu sing dijaluki Elisa, Tati Elisa pasti langsung neng gua cerme. Topo neng kono topo, nyatane ya kasil. Ya. Ana sing nyuwun duet karo Bu Prastiwi loro piyai bengi iki terus wah luar biasa. Ayo gentenan. Heeh. Men gek rata tetembangane. Lah iya. Sapa sing kepareng arta kon nyekar? Ayo Anting, jajal Anting. Heeh. Nggih. Napa, Pak De? Ayo jumeneng ora liyer-liyer ket mau. Nek nyinden ngantuk. Lah ya ora apa-apa arang ya. Nggih. Napa, Pak De? Ayo nembang apa sak sisamu, aku ngarani kowe apa ta apa malah nesu, ora iso. Sing kira-kira, wah, mripatmu kok biru. Nganggo softland saiki. Wah, edan. Engko alah. Wis mulai nganggo softland barang. Jenang gula nggih, Pak De? Jenang gula lali aja lali. Heeh. Ya jenang gula. Arep bawani apa pilok barang? Asmarandana. Asmarandana awas anggere blero. Heeh. Saiki nek Slendrus mulai blero saiki. Ya. Asmarandana. Ya. Suarane wong ngantuk. Kegarane luweh. Ayo semangat. Tutuk pon tetembangan. Ha iya, udut nganggo kipa. Kipa kene ale ngenahi enak ya, Tru. Heeh. Maringi sapa? Sing maringi Pak Nur Hudaya. Oh, komisaris besar polisi Dansat Brimob nyepelekke. Kuwi apa Gading apa kok? Siung duyung. Siung hiu apa siung duyung ngono apa kae? Hiu. Wah, kaya dong-dongan to. Oh, engko nek salah terus aku ya mung mbok menawa kok. Paringane Pak Nur tak anggo terus ya. Wah, ya enak.
Ngopo kowe? Lah ya ora ngapa-ngapa wong seneng sak karo kowe kok disuwi-suwi tok. Gelem kono wong kaedan. Ae joget iki kae engko. Luput, lusut. Luput pisan kena pisan Luput pisan kena pisan. Yen kanjil gampang. yen gampang luwe gampang Yen angel yen angel angel langkung tan kena ati tan kena ati numbas iki terakhir iki mau sing ngangetrangke tan ken sepira to Tru tan kena ati nombas Salah. Tan kena ati nombas ngawur meneh Bagong. Slendro ya aku ya. Wong pelok barang kok slendro. Mangga. Jeneng kula. Rasa nembang. Aku iki soalé latihane keket awal iki wis slendro. Oh. Dadi nek kon nyuwara pelok ki aku ora iso. Jeneng kula kowe aja lali. Marang aku iki Kakang Mas. Yen nganting men mudyar. Nalikane. Ya. Iya. Jeneng kula semono. Nggih. Ya. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Kakang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani bisa
teruske. Dek samana. Ora ngaco swara lho Gong, bocah iso kleru tenan lho. Kleru lho kok Pak De. Ya ora apa-apa, ya. Ya matur nuwun kowe iki disawer kok malah bingung. Lah kok cie-cie? Ora apa-apa. Cie-cie cara dot galong rame-rame. Klepar-klepan iya, wah. Mbak Anting ya dinteni karo penggemare. Asing jeneng sobat ngebrok. Sobat ngebiar kok sobat ngebrok. Ayo. Kaose barang wis dadi. Ah iya. Topine ya wis dienggo. Heeh ya. Wah jan. Ayo ganti Mbak Agnes. Weh, mau ki Wahyu urung sida ya? Oh iya. Lali ya warman lali ayo. Aja dadi bebeda mesakake aku. Ayo yuk, ayo main pentas. Engko sing terakhir Agnes, ayo. Ayo. Penari sing kondang sok njogeti bedayan mije lagu dompo. Sing bener ki mije lagu dempel kok ya. Pak. Kangen kalih jogetan kula napa? Piye? Kangen kalih jogetan kula. Wah iya. Jogetanmu ya mung biasa kok. Arep. Ora lain daripada yang lain. Ah ora iso. Lain ning nggono apa? Sama saja. Iso pas aku ora. Ah iya, ya mung kuwi. Aku iki wis tuwa ya angel kon ngepaske. Mung kari manute kok kangelan lho. Ha iya. Mesti lusut. Mesti lusut. Udus maksud.
Ayo nembang apa yuk? Mau ana pemuda saka Briptu Agung Nugroho mau. Apa jenenge? Apa jenenge? Kadung Tresna. Ya. Oh kecil ya. Madhep rono kok ngadeg kok madhep sinden-sinden. Alah dene le dandan, alah dene nganggo lensa barang. Sing dinaiki kaca irunge ayo rambegan. Ayo. Sidora, Pak. No konsentrasi. Rino wengi dadi ati nek suarane pancen ya bocah iki nyolong bedhek. Kowe ngapa itu? Nyolong bedhek kok nyolong bedhek. Tanpa dahar, tanpa nendra. Ayo ora duwe. Ayo. Arep dipangan apa? tanpa dahar tanpa nendra Kayung yon marang wong watuk digeguyu. Engko nek sakku nglucu geguyu wong watuk kok digeguyu. Iki watuk tenan nek. Kene setan tenan. Iya terus. Kayung yon marang slirane Tansah kumawanging netrogen. Netra. netra Anoman cancut. Kudu anoman obong kok ora. jero ati Adung bayar. kadung Bayar. tresno Tan liya amung tan liya hambung sliramu saiki wis gelem latihan ketoprak barang terus. Oh iya. mboten Wong aku ngerti fotone kok. niku ki mbah Mbok menawar dinggo prahmen. Ana sing njaluki prahmen ning nggon wayangan ra wis siap. Lanange wayu anu wedoke wayu lanange nurboe. Apa ngetoprak kok lanang basa Indonesia. Cempluk, cempluk. satemah lara asma
Lamat wis katon tejane tunang detunang. Ah, kuwi jogetane alus. Tangan tengen maju, sikil tengen maju. Ya. Lamat wis katon tejane yen Ngirama, ngirama. Joget ora. Lamat wis katon tejane kentang dedet entang kintek entak kinting kintang. Ndak iki buang. Le buang ki rasa ado-ado ndak ngenengi kancane. Nah, iki hitungane ngono. Aku kowe mau ora? Lamat wis katon tejane. Yen kesusu aja bacaanmu sarwa wagu ayo gawe bacaane sarwa pasti
ternyata tak teliti yo. Ternyata iki sarafmu sing ora sinkron. Piye to? Sarafmu iki kudu tak presake. Ora ngira Dengan tak tuh dandung jeng ngono ki bokong. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Cung. Kok kene lho. Kecekel penyakitmu saiki kecekel. Saiki kerasa. Wah. Siap, besok diulang. Kudu belajar. Dadi dipaske. Tung jreng iki megol. Kok ngene kowe mau. Dadi niatmu pikiranmu kan ngobahke bokong. Nek sing ngobah sirah, berarti sarape sing ora Ya sinkron. wis Pak sak tekane sik. Alon-alon lho, Pak. Heeh, ya. Yo. Nah, percaya delaken kok. Nek digaweke kembangan kendang ora kleru. Kowe iki arep ngobahke ngiwa kleru nengen kok. Dung iki kudune nek mlakune iki wis ngene, bangkekane wis mujur ngalor. Iki mengkari gabetke ngalor. Lah kowe ora dung. Malah ngidul. Kok kaya ibu-ibu nunggang montor. Reting ngiwa menggok nengen. Ora wani. Pak. Ora wis wani. Sip ya. Ya mangga. Bacaane sarwa. Anak iki sing maeka yoga iki. Tung prok. Mula sok dipaslin. Ting. Nek carane mobil ki dipaslin dadi nek Ting. ngono. Den kok dikandani. Nek sik ngono ki pas kowe maju wae, nek aku biasa wae. Ya, Ting. Peliri. Cokot sisan. Yo, serius ya. Nah, tung. Jeng. Enggak ora robah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Heeh ya. Ha iya kaya. Yo gawe. Bacaane sarwa asri. Terus saya terus. Sangoni ra, Pak? Hah? Aku ora tau kei, Pak. Nyonya tak sangone. Oh, wis ora apa-apa. Heeh. Pek to. Nggo tuku paslin. Anggere megol kok nyuwara. Bacaan tung krok. Ya ora apa-apa ya. Ya apik ya Rek. Wah, ya karang kabeh iki ya kudu dijajali ngono kuwi. Heeh. Ha iki kidule dijajal ora ya? Apa? Kidule dijajal. Wis kidule men menikmati ndahar kewaci cap Rebo. Ayo Nes, kowe Nes.
Mesti le nyokoti ngene. Oh, dar wae. Cuman wae. Ayo saking mangkle kaya dar. Terus dikremus agem. Yo Prastiwi seneng banget Prastiwi. Iya. Kembang rawe nes iki ana pamundutan. Ya. Iya. Ah saiki iki karang sindan ki duwe pethingan dhewe-dhewe. Elisa ki diarani si podang kuning. Heeh. Terus apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Apa jenenge? Tatin ki si lali jiwa. Anu. Lali janjine. Maaf. Terus si apa jenenge iki? Si sapa anu Ayu ki bajidor kaut utawa apa jenenge iki bajing loncat. Si bajing loncat. Heeh. Nek si Wahyu si Malakama. Iya. Agnes ki si apa jenenge iki? Anu jenis si kembang rawe. Ha iya. Ora sanggo bawa, langsung wae. Langsung Gedruke. gedruke sik. Gedruke ping 3 ambles bumi. Gedruke ping 3 ambles bumi apa ora? Mangga ya. Semuanya. Contoh yuk, ayo.
Angsel bumi. Ah. Piye kok ora ana sambutan? Ayo digayengke. Wong donya. Oke ngopo? Wis to, Bang. Wis. Aku nek lagi seneng-seneng ngene iki dipedhot dalani sengit lho, Tru. Iki lagi gayeng lho iki. Cucuit. Damar mati mulya. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Nah itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Bawa satu taksi kita bersorak-bersorak. Taksi! Tanjung Perak, tepi laut. Kita noloka. Boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut. Bawa perut. Itu lutut. Atas lutut. Itu perut. Bawa perut. Lutut. Atasnya dikit. Perut tetepan. Pedro ira kompak. Atas lutut. Mana kutut? Neng. Bonggo. Iki arep tak medlek apa kok? Oh iya. Anu man si gedhe putih sowan paman sengkung nih. Suwan paman Sinta dijak mulih. Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe. Lah kae Anoman diobong. Kakang bilung, Mbak. Ora katon. Kogong bilung wae. Mangkene kabeh dadi areng. Nana muga wae gandang cintaku sekanyang-kanyang kok. Karo kowe cahayu sing bakul lembar, dalem kowe caca puter-puter. Wis ben mengki wae to mengki wae. Ben keplak kapok ora. Ayo. Wong donya. Pak Rebu lahir dina Kemis. Ulang ngawur. Rumangsaku bareng tak pitung-pitung nek Gareng Petruk ki iso dikandhani. Nek Bagong ki angel dikandhani. Mbah ya saora-orane iki mambu to. Wong aku ki Nalendra. Mesti ya nganggo lenga wangi. Ambune iki ra ketok to sing rawuh ki sapa? Kok terus-terusan gojek ki ana watese. Sak penake dhewe. Pak Rebu nesu. Ndara Kresna kok Pak Rebu. Siap dan mundur teratur. Mundur teratur. Kapok. Pancen tak jarak. Nek aku sing elek-elek apa rampung? Mesti ora rampung. Ning daramu sing elek-elek cep klakep ming cangkeme Bagong sing turah. Ki sumbere. Titenana kowe engko men. Bales. Pripun Ndara? Kakang Semar kowe tak kandhani ya, nggih. Mulane Kanjeng Hyang Wirata tak boyong marang negara Ngastina bareng lan sak lakuku. Uga putuku Parikesit. Uga Kanjeng Hyang Utari uga tak boyong marang negara Ngastina dina samengko iki jalaran Bendaramu Yayi Kalimataya dina samengko lereh keprabon, lengser keprabon Kakang. Wong donya.
didoni bapak. Idune bapak iki murah kapil lho, Tru. Mula Kang saka kuwi wektu dina iki ayo derekno aku Kakang Semar. Nggih. Monggo Gus kula dherekaken. Miyat rangen ing kalangkiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga nek ngoten awi Gus kula dherekaken ninggal prapta wonten negari Ngastina mundhak dadi pengantu-antunipun ingkang woh utawi bendara kula. Iya Kakang Semar. Lah Ndara parikesit kali Ndara Durgandana Ndara Utari Wis mudhun saka ing pertapan Kira Tawu Arjuna wonten maring adayo digelak lakune Swawika Prabu kula dherekaken. Semareka den prayekna semuriris
Tuang sembah liring ulun kapur gorisang merbengrot ning sahanan ingkang mringkanang singing tasih maweh boga kang sawegung sagung mrenggahan yang kanan mamujengo
Garing. Wilahe kawit Mastu Purama Sidhem. Kawit Mastu Silat Mriwan Jagat karo Silat Tondo. Kawisisaning Bisana. Sono sinawung